lor, iki mung tas turu. Terus mari ngono si sorong sina, iki langsung digas. Mbak biatinmu jerene piye, Mbak? Endari kadung dimasakne kene. Heeh. Kameramu piye? Buruk kae. Aja, niki buwene kok ya. Iki kok gebrak ya rono iki kok. Geninge imbang ya. Pengen buah. Ya, piye? Omong to? Geninge. Buah. Pengen buah. Buah apa? Buah leci loro. Buah leci. Leci. Awak pengen anggur to, Pak? Anggur ijo. Anggur. Pengen tapi anggur anggur kuwi. Yo, anggur mopo Mas? Anggur kuwi to, Pak. Tak omongi. Pengen pengen nesukeh benda. Pengen anggur tapi ora ndek duit. Oke, bisa. Nek ero to, Pak. Aku mung ngene ngene. Mosok melek. Jadi ini ngene dhewe kasus maling. Guru. Ora mungkin. Awakmu iki cara buah napa to, Bu? Buah cara iki ra anu. Buah persik. Kucen. Nyapa kok persik? Oh, dipan anu leleki ya, Mbak. Leleki iki. Mbah persik iki buah sing piye kok? Yo buah persik urung-urung kowe. Ning rasakti ya lho. Buah iki lho kecut. Pokoke kecut sopo rasane. Lah dudu cara buah anu pace. Buah anu lho. Kae lho bentis kae. Nopo modele ning jero diak enak kengok. Pace. Ambune ndak enak ya kuwi. Podho karo ambu kuwi. Dapet aku lho. Alah jalo. Kemalan lho. Udah ya radu sok esok. Lek Sundari cara buah wis kabeh doro semongko. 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 Apa? Lek model duren. Lek macem ge apa kayak macem kayak cara buah no. Kayak ceplukan. Dulu. Ambune banger-banger ka apa? Apa ambune banger? Gaplek. Apa to? Aku tak sing sepet-sepet ae. Iki nyawang aku podo lulu sepet kowe iki ndadak sing sepet. Lek iki cara buah buah mauni pahit to mendemi sih mendemi ki opo lha ya mendemi aku marah ya para pertiktokan sing jaluk saya bah lagi babone apik lho putih iki lho babone apik putih ndak lho sikile kok sikile ndak babon karo sikile sing sikile iki ndak ngono enak jalune ora ino rada ombo bebek kok bebek no heeh meh bebek ombo lakune malah bejok kuwi amun lakune malah lakune karo ekar ekar iki ilah wong wedok ngono kuwi tas malam pertama mlakune kaheke-kaheke. Aku kok ngono-ono iki. Bangkok lho kuwi. Motone apik. Kae sing ireng to? Heeh, ireng bangkok lho. Apa lho, Pak? Wis to. Mendem-mendem. Ning kene to? Kene kene to, Pak. Ini iki lho ban tak dicoi. Oke, util-util-util. Kecelakaan iki. Kelakaan ini. Harus nyakot. Wilayah. Ya. Apa? Apa pelintir ni? Ora lo atas. Kaya jerem, kaya cilang siapa? Hehehe. Cilang ni big tit. Lu. Cilang ni big tit. Tak teramai. Iya. Kayak je, tak omongi jadi aku ngompori manas-manas sih. Padahal aku luwih baik. Masa? Nek besok mendirikan majelis. Taklim. Majelis Yoni. Majelis Yoni. Tata cara berumah tangga. Bagai lo nggak ker? Manas-manas. Minggir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Iki mung tas tek saksin lho tukaran. Pokoke omah-omah aja sampai tukaran ya. Sing tukaran meneng dilem tok. Ora aku apa lho tukaran, bumbu rumah tangga yo. Eh nuki nyatu lek tukaran terus malah saya anu penak ngono. Yo tukaran mesti. Mesti yo.
Hah, Yon? Iki mung Bu Guru ndak iso hadir, Lur. Dikarenakan ada kepentingan. Kepentingan keluarga jadi. Lamaran. Sun. Awak mung ndelok lemu tuwek kok sik uyu ya, Sun ya. Ngumpang ayu jate ayu. Lah iya. Kae tak lek. Bung. Iki lokasi OTW kandang, Nur. Oh, to kandang sih, toh? Oh. Iya, Mak. Panas sih, Ramo. Kuwi lho, pelan anu nang, Bro. Iki ta. Lagi jebul. Hah? Ate akuane ndi? Nang kamar. Yo. Ayo kuwi. OTW. Iki. OTW dulur, OTW. Iki kandang. Pas Sundari Jogja andalan kok. Barang yo munggah galengan. Wah, lek nesu yo kok mudeni lho lek nukari. Sik sinep lho, Mak. Tidak lho, Mak. Siapa? Ampun. Tukari apa piye? Ampun. Nuka asline ndak judas ya, Mas aku. Ndak jereki. Mas. Kayak. Singko ketok pra ya bebek singko. Ya lek Sundari medeni lek sampeyan sundelot. Iki ne marai. Kabel karo ngono. Mlaku ngarep rene tak jon kok kono. Srut ngono. Ya malah lor kono berarti lekno, kene malan. Lek di drone kok kono. Kono lor kono. Lho lur, apik ya dolan kono anu. Halo. Iso miber. Lho rek ning kamera kok ndak munyer gitirane ya. Main nyamek. Kasih pundi kecil dikene, Cuk. Main nyamek. Ora sedeng lek anu kuwi. Ndang wayo main nyamek duit. Ganti ta isine. Nggo duit 50. Arak iki isine. Heeh. Engko pas lho. Kobe karo unyil. Aku mesti tenanan, Bud. Aku mesti ngontuk nyanti nang padaku. Lah aku terang reken. Bro, jangan ndang. Pilih mendem yang ngono ta, Pak? Nya tak sumbang 5.000. Nene tak golek motor. Apa? Tak golek tutup. Ada itu. Lah iya ada ya aku. Nama mare ora enek lucu. Ada tok ae. Aja mendeming kowe bersyuting. Mendeming wis wong sadar ya. Mendeming kowe nek bas syuting ditukoke tenan lho kok. Kimi adegan lho ya, ora tenanan. Kok ijo pi wae kemari misan. Ana ning ndi? Lah sik kan nang kene nang. Mabuk ning kono Pak Lae. Balik rene. Ndang ning alas lek biyen kene sing dak. Eh, sampe mesti mesti kan lho Pak. Yuk. Kok pecah. Aku lek sing golek yo niki ngene nggowo ki tenanan ngono lek jam iki. Kayak yo jam iki tenan. Iki mung oleh rezeki lur, terus sing di omah di. Nah. Cepake gedang susu, roti, karo tape. Heh. Halo bosku. Salam piare panggah lho. Ndak ndak kok ndak rubah. Heeh. Sing dari ora bantal kene ser.